yang seneng apa ya? Jenimbo bae. Tahun wis ganti. Kayak terong yang selikur tekan terong yang rolik rupanya. Sanyo rung duwe. Kira kon apa yang jenis yang ki barang umbah-umbah. Tanggane sedong kowe. Cuci. Kene cek nggo mesin tangan wae. Ngopo meneh iki? Kok yo iso bolong kaya ngene. Cili. Kok yo iso bolong? Mulai tenang. Mas, aja dong. Tangi, wis aman kan lo? Kok ini selak adem? Dek. Jesuk no kok. Jesuk pikir ya mas. Mau ya ditanya lagi. Serang ini nih lo, wis jebol kayak ngono kok. Tili ya, Jamiro. Ya wis ya wis. Tangi. Halo bos, idola apa? Main bos, kalau sambil ngurus mau tukaran dope. Tapi ini rano bolong nih bos, belum mau wae bos. Gak aku mana pernah? Ya wani ini bos. Mangkat terus. Main bang loro tok wae pena. Tapi ini mana bos? Bos rano segera nih sih san. Apa rau tak murah panas? Tapi ini mana bos? Ya, enggak. Bener sih, si bos. Daripada main, aku main si bos biar lagi seger. Ya, sudah, sacet lah. Menang siapa mau? Wah, ini main si bos. Entek? Entek atau bos? Masih entek bos. Alah, salah nek. Kenapa tuh bos hewannya kaya ngomong berkaran, bay? Tapi ini lagi rakyat konsen, no. Hewannya udah emosi, bay. Lah, nopo bos? Bay ngerti, bro? Ya, bos. Bujuku sing sering takjak rene iki lho. Oh, sing wingi mung dodok aku wingi, Bos. Gitik wong kok. Lho, kok iso kok ngono piye? Parani, Bos. Alah, gak alah melu-melu, tak atasi dhewe. Ya ora ngono to, Bos. Ki kan bosku. Tak ngono, wong wis tak gitik ning pinggir kali wis. Mbah, parani nek, Bos. Parani nek. Wis gampang, kok nek bareng kowe parani. Oke. Ki dhewe kowe, Bos. Wis saiki kok pemainnya, Bos. Sikat. Sikat. Ben tak kontrakon terus iki. Oke. Yo, kenapa bawa bang cangkemmu? Oh iya. Hah? Kok salah. Bos, sorry bos, kiwa ya bos ya. Oke. Okay. Ini nyekel ya bos. Yo mas. Dek Siti, kopi ujian gue enak apple yo yo. Alah, pura di seger kopi ini Siska. Apa tuh dek? Buat dibahas menah,
sing wis mbok ya wis. Ngerti dhewe to, cintaku padamu. Sedalam lautan, seluas samudra. Alah. Rauh-rauh sik ngono lho, Mas. Nyawane ben kumpul. Tangi turu ndadang gombal. Ngerti ora ibarate kopi karo awakmu? Maksudmu aku ireng, pahit. Ora, Dek, maksudte kopi iku asine ketika otak perlu inspirasi. Ya terus? Ya berarti kau adalah sumber inspirasiku. Wes dan, raup ono Mas dan raup. Wet mau kok gedabrus wae. Oke. Anjir, waya udan kok. Kita kok dobor kabeh. Sikul kentang itu pecah, goyak nang tikus, kok biayaan iso putih. Arep tuku kentang nyurung kuat. Tanggane kentang wis api-api. Kentang itu kentang zaman penjajahan. Karepe nyatane ya koyo ngene. Yang penting bergas, waras, anak bujuk juga sehat. Cik iso beli. Maksudnya, ini jana kena kawan. Setelah popo, dinikmati ya. Ternyata nurep dia kalau ini. Sampai tua kowe ra bakal tak culo. Masih yo wis rawan jine sayang-sayangan ing kene. Mas. Apa, Dek? Suaraku apik to? Ora ngono, Mas. Lah piye, Dek? Kowe gak pengin ngajak aku jalan-jalan ngono to? Rong sasi dadi nganten ora tau dijak nanti-nanti. Aku ki nang omah yo sumpah pengen dijak jeng-jeng. Waduh. Bareng ngimpi apa kok, Dik? Ujuk-ujuk pengen jeng-jeng. Ora, Mas. Yo pengen wae kaya tangga-tanggane. Jadi aku kira sumpek nang omah wae. Mbah-mbah, sisa. Mangan turu nganu. Pengen jeng-jeng barang sekali-kali aku ki. Ya wis, Dek. Pi di bar kese lempit-lempit teh. Engko bar kuwi jeng-jeng nang kota. Mase tak nang omahe lek macet yo. Ana urusan siji lho. Wah. Tenan, Mas. Yo wes. Tak bar kesik, lempet-lempete. Bar kuwi aku adus dandan langsung makan jeng-jeng. Oke. Lekmat. Mat. Dek. Dek mat. Dek mat. Dek. Woi, ana apa? Iki janjane ning ndi to wonge? Anak suarane kok ra ana wujute. Kayak entut. Mat. Posisi. Posisi bek kiri ganti Pratama Arhan cah bluro iki lho.
Wekin ndak guyon elek. Saiki lho, posisimu ki ning ndi? Posisi. Lagi dandan kenteng nang dhuwurmu iki lho. Oh alah. Rene, ana perlu? Udun sik. Perlu apa? Penting pura. Penting banget iki. Udun sik. Ora udan kok dandan kenteng barang. Kowe meneh mudun. Apa aku sing munggah? Lho. Kowe malah pengajak tukaran. Ampun, Bos. Aku bocahmu. Yo wis. Tak mudun sik aku. Lek, sile duit musik lek, petang atus. Bojoku ngajak jeng-jeng ki. Aku ora ndek duit. Bias. Lah rumangsamu aku ki yo ndek duit. Kayak mau lo, duit wis go ning pasar lek amu kabeh. Lah, duwe-duwe. Ayo kowe silahi, engko minggu ngarep tak balik nih. Demi dik siti cilik. Tulung aku. Kowe mah penyeneng nang dik siti. Sik yo. Ketone dana kenakalanku. Tak cukupi sik yo. Rasa melas ngono, tak guwir cuang kemu. Tenang wae, yo ana dana kenakalan. Sik, tak cukupno. Dek Siti, ayo, sido jeng-jeng korang, masih wis siap iki lho. Nggih, Mas. Thank you.
dicelakai lho, Dik. Apa rumah? Babak luka aku sama putih kok. Sing bareng artis-artis kae lho. Ya kayak kerang-kerangan to, Dik. Sekali-sekali awak dewe yo ini barang to ya. Pokoke kanggo wanita apa iki sing ora?
kan apa pernah? Mas, bayar. Mas, janjinya belum dibayar pura toh. Kasir kok gak ono. Mas, maaf mas, tadi dari belakang saya. Oh, nguyak toh? Iya. Totalnya semua jadi 100.000 ya. Kenapa ya mas? Mas, kenapa? Mas tahu nggak dompet saya? Loh, saya kan dari tadi di sini mas. Saya nggak tahu. Masa nggak tahu mas? Nggak tahu mas saya. Oh iya ya, mas dompetku hilang ya mas. Tiba neng dalan gitu nih. Nek aku utang dhisik entuk pura mas. Aku lagi pisan rene ya mas. Ape nyenengke bojoku kae lho. Gimana ya mas? Gak bisa ngutang ya di sini mas. Tolong mas, pisan wae. Engko sesuk tak rene meneh wis. Gak bisa mas. Di sini SOP-nya sudah gitu mas, gak boleh ngutang. Aku jaluk tolong pisan iki wae mas. Ora iso mas. Piye ya nopo? Iki lho bos. Mosok iso marah sing bayar iki. Piye jare? Piye? Pak, ini lho Pak. Ya, piye. Dompetku mau hilang, Pak. Tenang, aku gak ngapusi. Oh, dompetmu hilang. Terus aku mau rene, Pak. Tenang. Godik petang atau sewu. Terus duitnya hilang. Heeh, Pak. Ini aku mau nyilah nikmat. Tapi tekan gini ra ono dompete paling dibone dalan tangsi ya Pak ya. Oh iya ngerti ya opo. Malah kemarin ini bisa apa? Ambil bojoku Pak. Oh karo bojomu. Lagi pisan rene aku pengin nyenengke bojoku. Bojoku pindah ya Pak. Oh itu sing karo sireng. Oh iya. Ya wis gak apa-apa, mergo niatmu apik, nyenengke bojomu njebojak mangarene tapi kok dompetmu ilang, ya wis gak apa-apa tak ikhlaske, tak gratisi gak apa-apa ya. Ning aku yo didongake ku bayare ngelungo wae yo. Loh, tenan Pak. Yo ora apa-apa, bayar bojomu wae. Matur suwun nggih Pak yo. Jenengan pancen ngeten. Hey. Mas, koyok preman ke lo? Kan di masalah karo sapa? Rumangsaku, aku ra duwe masalah ki. Karo sapa-sapa ki, Dik. Yo wis. Ayo parani. Laras segera nih Mas Citang. Mas Citang? Iya, kulo Mas. Ini ngeten Mas, berkirian. Iya. Kulo berkirian aku ajeng balik nih dompet.
Kau kan ambil nama tendalan. Kalau tengale alamatin tu meriki, makanya kalau meriki, sama leres masih tengah? Iya masih tengah mas, kulo mas. Dompetmu hilang toh? Hah, adik. Bila terus mau bayarin? Mau pas masih bayar, dompetnya gak ono adik. Terus sing duit tempat makan, api an wonge, masih digratisi. Lalu kok ngomong aku toh mas? Aku gak pengen kue sedih kok dek. Bukan mas. Ya, niki dompetnya sambang. Kalo tak pamit rin nggih. Nggih mas. Mas. Betul mas. Sik mas. Niki mas. Mas. Kalo ikhlas kok mas. Masa nggih? Betul nang apa mas niki? Mun mas saya itu mas mboten mas, kula ikhlas bantu mas. Nggih pun kula tak pangeran nggih. Oh nggih mas. Hati-hati nggih mas. Nggih mas. Alhamdulillah ya Dik, jebule je ana wong apik ya saiki. Awake dhewe ra kena mandang penampilane senajan penampilane kaya preman, ternyata apine apian ya Dik. Mas. Bener omongane wong-wong to mas. Jangan pernah menilai buku dari sampulnya. Enggak. Iya, Dik. Dan nek pancen rezekine ki yo bakale bali ning sing duwe. Matur suwun Gusti.